sinidhem ingkang wonten pamujan niki sampun kanono pandharajan Raden Setyaki amargi marang Sang Tapa Gandurna den Tapa Wadyabala segelas papan tombak dapat kejatingan ngamrok oleh jamutare ramontra-montra Wadyabala Durwati pating gridrah pating grajik pating getantak pating pencilak balik
kula diculi. Remuk pripun Kakang Durna? Aduh. Kula diajar. Sing ngajar sapa? Setyaki. Oh. Sing ngajar Setyaki. Nggih. Niku pun mboten mokal. Amarga saking niku nek para sampeyan kok padha karo ketemu karo lengganan. Yo ora bayar ora. Mesti kudu nganteng banget. Niku kan biyen jaman sampeyan ke Jawa. Wonten tlatah tanah Jawa. Kelingan apa ora? Sampeyan dipolo karo sakit jaman sakit ngetutke Narayana. Nggih mboten. Nggih, dipate nggih. Sampeyan dadi wong ngemis ten tlatah tanah Jawa mula sampeyan bisa sebutan gondok guduk monyor-monyor. Mergo sampeyan ngemis jenis godhog. Nggih, niku jaman biyen. Lah nggih. Jadi sedaki niku nek ketemu sampeyan wis kaya ketemu lenggane. Lah pripun? Nggih, mau ngajeng kula badhe ngambil pusaka Kandha Maesan. Kula nitip reso wonten pundi lenggaipun Mayu Kayu Manik mandraya tutuh kono sari nggih. Tendorowanti lah nggih. Lah jebul pusaka niku ten nggene Setyaki. Oh. Nah terus metu Joko Batang Sesloka. Sesukae napa? Ora dituduhake sing kok wonten kuwi namani tangane Setyaki. Bakal mboyong pusaka Kandha Maesan. Lah kira-kira kuat apa ora? Ketoke kok ora. Lah wong ora kuat kok Mbah Dusi sampean. Wong Kurawa. Mboten. Iki ning dhewe kok iki. Lho Kurawa niku boros. Swatama wonten nah. Kan maju di mati nggih, swatama maju nggih kala boman. Lindu bumi konjing kumaluduk untung etuk umumkan joloni dino mimba penyuguambang gembil sirahmu patut banget Setyaki bareng-bareng kowe aja dasi aja banjur kowe mentolo merasa marang wong atu-atu Rama Gawanduna iki dilu sing enom aja minggu sing maju sabar amakmu maju bareng ora bakal tinggal gelenggang cara bayu sumbang sombong kakek jagat kaya iso mutu Gusti Gligen patut banget
wonten kenaji kawijayang manos sastra jinten tumpangju gunung ngrapake tembang jarung bablas nyawa monggo jenengan biji jebul diadamu.
Ngapa kok dicekeli sirahe? Mumet. Mendem mboten. Nek mendem. Rancah nom saiki iso. Ngono kuwi. So tinggal wangre wong tuwa. Nang omah ning ngandani nganti entek golek kurang apik. Nang njaba gawe masalah. Dengan muji kepinteran. Nek kira-kira muji kepinteran barang-barang sing basa ilang ana. Oh aku. Malah bapake ngakoni. Setiap didoyo lae wis suwe. Kula nggawa godho. Godho leno pangendane disaus nyanyi kula mlayu nggawa tumbak. Anggar godho tumbak. Wonten sirah tenggodho terus lansar. Aduh. Pun monggo mawon. Wonten mohon dawuh. Bapakmu iki prita sing kondang. Piye? Sak orane bapakmu iki gudang ilmu. Kok sok takon karo bapakmu. Babagan nyeluk kanuragan disampunake. Sampunake kok dipake? Bonake sampun. Kula ping lakoni nggih rampung syukur. Pun kula rapal. Oh. Lah kene dene rapal iki. Rapale mriki. Rapalipun. Barang ini kalau tidak diambil akan bilang. Kuwi layan gajen dengkulmu. Ora nang-nangi wong tuwa kok. Bocah wingi sempat diajari gadeke lho. Pun monggo mawon Romo. Mudah, condongane mon kajenake. Aduh, saya mau depate. Melangkih remuk mawon. Lah mungsuh setyaki. Nggih. Kula pun ngrasa pati. Ngrasa pripun? Kula dados karo Kresna. Oh, sampeyan dados karo Kresna. Nggih. Lah wong tukang ngapusi kok dapusi lho. Nggih. Babagan napa Kakang Turna? Ora ana pusaka nulis kaki kuwi. Sing jenenge pusaka telu, kembang, kaca paisan, senjata cakra niku rasa pisah. Ari Kresna. Dadi Kresna niku ngapusi kula. Lajeng Kresnanipun makni Bundele Pariboyo. Kula yo duwe dipa. Kula badhe nganas wonten kayangan.
dan mangune kunjuk wonten asalipun Ibu Bakari Durga monggo dilakukan akan guru.